Berarti aku guru ngaji bayarannya pas-pasan, nyedi solusine damel ekonomi keluarga. Nggih, Mas. Asline kula nggih mboten wani jawab. Asline kula mboten wantun jawab masalah niki. Tapi setelah saya merenung dan menghabiskan berapa botol, Mas, akhirnya niki kula dapat solusi. Nggih ngapunten sakderenge. Bek menawi enten salah kata kula nggih ngapunten. Tapi sebelumnya saya membahas permasalahan ini, saya bakulan kaos dan t-shirt, langsung saja cek di bio atau di link di bawah. Dan akhirnya kembali ke pokok permasalahan. Nggih, Mas, kula pados solusi setelah saya meminum berapa botol, Mas. Akhirnya saya mendapatkan solusi. Lain jenengan guru ngaji, Mas, jenengan lakoni mawon pekerjaan niku, niku nggih pekerjaan saya. Sampean didik santri-santrine sampean, santri-santriwatine sampean menjadi anak yang baik dan tertib dan benar dan menjadi anak yang berkualitas. Sopo ngerti, Mas, beberapa tahun, beberapa puluh tahun santri-santrine sampean, santri-santriwatine sampean menjadi anak yang baik dan menjadi CEO lah kuwi, Mas, menjadi penguasa perusahaan lah kuwi, Mas, menjadi dewa pedang lah kuwi, Mas, menjadi CEO bawah tanah lah kuwi lho, Mas. Akhirnya, Mas, ngenten lek wis sawi terus santri sampean jadi anak yang tawaduk kepada guru, mesti golek sampean. Berapa puluh tahun akhirnya golek sampean, akhirnya ki santri-santri sampean dadi CEO. Sampean watuk tok, ngene tok lho, engko mesti diangklopi sampean, disangoni. Bukannya sampean guru ngaji angklop, bukan. Itu adalah membuktikan bahwa santrine sampean iki nganu, membalas budi lah iku lho, Mas. Lah lek santrine sampean 500, Mas, lho, misale terus dadi CEO kabeh, sampean watuk ngene tok lho. Lek sak juta ping 500, 500 juta, Mas. Pasti iku sampean iku. Tenan, lek santrine sampean dadi CEO kabeh arek 500, watuk tok ngene tok lho. Mesti kok membalas budi. Sak arek sak juta iki lah 500 kali 500 juta, Mas. Lah pun ngaten mawon. Nggih ngapunten bek menawi enten salah kata, kula nyuwun ngapunten nggih, Mas. Pun niki solusine.